Ngono kuwi. Kuwi lek jenenge mbok jaraki to. Om, aku kira ndek bola lho, Nduk. Bapakmu jaraki winong mbok kowe mbelani ibumu. Tenang, tenang. Loh, nyapa iki? Nyuwun sewu Pak Cahya Kuntadi. Oh. Nyuwun sewu Bapak. Nyuwun sewu panjenengan niku ket ndek winginane kalih Mbak Elisa nggodani Mbak Elisa. Dek wingi ten Ponorogo nggodani Mbak Silvi. Sakniki nggodani Winong. Terus karepe jenengan pripun? Niki ibu kula, Pak. Niki ibu kula. Ayo, Dok, jelani, Dok. Panjenengan niku dosen lho, Pak. Panjenengan niku panutan, panjenengan niku napa nggih? Nggih, panutan lah, panutan mahasiswanipun jenengan. Calone niku calon kula nggih muridipun jenengan lho. Malah pamer kowe. Asli ngeten. Nanti kan jenengan panutan, Pak. Ampun ngoten niku, Pak. Ampun nggodani ning kene nggodani enek sinden ayu terus nggodani iki. Anu iki nggodani iki ngoten ampun ngoten niku, Pak. Jenengan niku ngandani kula, "Nduk, kowe aja nakal. Nduk, kowe aja sok kaya ngono." Lah jenengan ngoten niku berarti ra sumbut no. Saiki jujur ya. Pripun? Kowe aku nggodho Elisa kok ora seneng, Mbak Silvi ra seneng, Winong ra seneng. Aja-aja kowe sing pengen tak godho, ayo. Hah? Jujur ngono kowe. Mboten, Pak, mboten ngoten. Hah? Lah kula niki putrane jenengan lho, pernae. Iya, bener. Pernae. Ah. Pernae kula putrane jenengan. Heeh. Kula mboten purun, Pak, jan godho-godho ngoten niku. Oh iya. Cukup yoga-yoga. Ngene lho. Sampeyan kudu ngerti.